Kekalih sukunipun ing Raji Sang Kumbakarna ketaman kumarastranipun Sang Ramargawa sami sakala tugel tel. Pandhirisna dalam mung kantun gembung ngamuk punggung ing Raji Raden Kumbakarna. Nanging menapa sababipun jejangkanipun katunduk panah ing lumpas saking langkapipun Raden Lesmana. Semangking Raja Raden Kumbakarna kukul wonten madyaning payuter. Waduh, wadyaku. Tangi tangi sekang bengis troneng nyasuma adot Adya petato yit mandi kingken ambah margi yo ana longeso nanuto diri miyating surya sandra hame eran satu kaya paran kawula kang nandhang kingken mau ke kanan kiri Kumbakarna. Yai Kumbakarna kang sang ya
tetap tuko yayah sinipi dodobeng mawingo wingo ngedot maton yang lati netro kutak ngundarandir ngelot-ngelot kanang wajo hidup nyomang oloto kerwajana nirombranang kaya kembang murawari sinapeteng merang segedeng bel medel tanah ini weh kajiwa pato terus malah ngelot ngejagat gelang-gelang wipanuk semaning jia jalanan jit wonten dawu tutu sopo-sopo kang rumangsa ditepak bun-bunane ditolok netrane diculek kupingi dikilani penadane dening sirkawa ketumpawung dosa muka arah kita roto perang tak lempuri rekawa sak semana nih